tinggal lunga sapa nyono. Bocah wadon saiki klirat mripate yen delokke BMW apa lanangan sing nenteng PDA pancen jaman Resno iki kudu mung lanang kabeh mau amarga kahanan sing tak jalo amung kesabaran mugi Allah bareng kasembatan jati iso golek luweh ayu body tur ngerteni Semarang pasti banjir sing dadi nyatane kowe njaluk teklek kecek wong kalen yo wis ra masalah yen pengen balen mbok ning diwae parane mesti dicedake yen memang jodone yo ndang gage dan diacarake ora perlu nganggo rame-rame yo ndang aja kesuwen hawane wis pengen belah duren. Delok ke BMW apa lanangan sing nempeng PDA pancen jaman Resno.